Pak No, aku mau kok nyapa to Ki. Duit terus mbok untal rasa kakan cangkeman to Pak No. Bener mbok apane to Pak No kok gede aku. Wis aja cocotan saiki ndang numpangi, cepet. Lah kok menteleng ae iki tajilane ndang terno-rono. Iya Pak No. Lah Pak ku ndi? Untalan mlaku 5 jangka kok njaluk opah kere. Win, jaso ndionde njaluk pisan ora? Iya to Pak No. Kere kabeh ngono sego tut warung. Wis ndang terno. Suwun Pak No. Oh, tulan waktu kok nyonyor. Oh, ora ini. Kalau ngecek tajilane. Lah napa to ndutku mbok ceki barang iki? Pada gerek ngeternek. Wis to manut aku penak-penak. Heh. Kok lancang men we? Napa mbok badok iki? Bah ape tak entekne. Bah ora. Kuwi apa jare aku di? Mergo iki wis dipasrahne nang aku. Tapi awake dhewe mang dikon ngeternek iki nang masjid. Lah kok gatek galino. Galino kuwi lasne goblok, cuma menang duite akeh. Lah Pak terus nesu piye to, ora mungkin Pak No nesu di gelem nesu lekat biyen kae. Buktine bolak-balik tampe-mpe panggah oke no. Ket seneng mau panggah kolak molo ae iki. Aja sok ngono ndut gak apik. Wis tak dadal dhisik ya. Oh, raimu andene meluntal. Piye to ki? Malah diblok lah. Ya nang cukup to. Enak ya? Iyo, bocah dikongkon wong geryang kon ngeteri tajilan ning masjid malah digaglak dhewe piye to jane. Ora nek kapok-kapok itu njalak aku. Kok ya wae. Ini apa Pak No ngene iki kecot to? Mulut pirek patak mujigan. Ini lho. Jadi duit apa Pak No? Ya duit tenan to mosok duit-duitan.